Mbah Dukun. Mbah Dukun. Apa? Mbah Dukun ketok. Wai, waduh. Kula badhe nyuwun tulung, Mbah. Monggo. Mas kula nuwun, Mas, napa ten mriki? Yen kabaripun tanah dukun sakti, sinten ditampa estu bakal mari. Kula niki lara merga pacar rapi. Mriki dek, kula suwuke. Niki lho, Mbak. Sajak dek, gampang tambane. Kula dukun sakti pancen kondange. Babakan asmara masalah sepele. Astane jenengan sing kiwa. Napa, Mbak? Ojo kuwatir yen ditinggal lunga. Oke. Raja epek-epek sampun cerita. Nggih. Diko bakal dirampi dukun Jawa. Pripun ta pripun lek kok diremeni. Halus. Tapi rasane kok ecaten ati. Ya mesti. Kados-kadose sakit kula mari. Napa dukun as amara dikon iki. Mas nyuwun pamit, Mas, kula tak boleh. Pripun carane boten kumat malih. Robino pisan dik dolan rene. Oke. Yen gelem tak rapi No. waras selawase. Iki dukune modus. Ati laras. Asik. Alphamix. 35 audio. Lah dukune kaya ngene. Mas kula nuwun, Mas, napa ten mriki? Yen kabaripun tanah dukun sakti, sinten tetapa estu bakal mari. Kula niki galau merga ditinggal rapi. Mriki dek kula suwuke. Sajak dek gampang tambane. Saestu. Kula dukun sakti pancen kondange. Babakan asmara masalah sepele. Cobi astane jenengan sing kiwa. Ojo kuwatir yen Enak panggil. raja epek-epek sampun cerita diko bakal duwe